Alhamdulillah semester iki wis rampung. Biji semesteran ya wis metu. Sakabeh kegiatan ing kampus wis purna kari mapak tekane libur dawa sing suwene luwih saka sesasi. Dadi ya tanek tenan. Sadurunge mulih menyang desa, aku lan kanca-kanca pengen liburan dhisik ana kiwa tengene Surabaya. Ya itung-itung ngisi liburan ngiras tuku oleh-oleh kanggo wong omah. Liburan ngene iki penake dolan nyang endi ya? Pitakonku marang kanca-kancaku ing kontrakan. Piye nek dolan ning Parangtritis? Bagia salah sijine kancaku usul. Kadohan, Bak. Sing cedhak-cedhak ngene wae. Wangsulane kancaku liyane. Piye nek nyang Prigen wae? Panggonane penak, cedhak taman safari, tur hawane adem. Perkara nginep gampang, mengko nginep ning villa sing murah-murahan wae. Mari saka Prigen njur bablas mulih desa, usule Eko. Wah, madhok banget kuwi. Ning Prigen ya kenek. Sing penting aja suwe-suwe sebab aku ya selak kangen karo sirisiranku. Yen ngono sesuk awan langsung budal wae. Saiki barang-barange sing arep digawa mulih nang ditata pisan. Aloke Widodo. Watara jam 1:00 aku sak kanca sida budal menyang Prigen. Ora lali karo nyangking barang-barang sing arep digawa mulih. Anggonku budal mung nyepeda motoran. Senajan panase srengenge krasa sumelet, nanging kanca-kanca ora ana sing ngersula. Sing baku bisa ngrasakake seneng bareng-bareng lan nang teka panggonan sing dituju. Kira-kira jam 2:30 aku wis teka Prigen. Terus golek villa sing kira-kira regane cocok kanggo ukuran kantonge mahasiswa. Ing daerah kono villane jentrek-jentrek ing pinggir dalan. Mung kari milih villa-villa mau nawakake fasilitas sing beda-beda. Yen villane apik, gedhe, tingkat tur fasilitase komplit, sewane larang. Sawise muter-muter akhire aku sak kanca entuk sawijining villa sing ukurane ora gedhe nemen-nemen. Gedene kurang luwih padha karo kontrakanku sing ana Surabaya. Bedane ing kiwa tengene villa iki akeh wit-witan sing katon asri. Pelatarane amba kira-kira amot yen kanggo parkir bis loro wae. Ora kaya kontrakanku sing kiwa tengene gandeng karo omahe tangga, empere ciut lan ora duwe pekarangan. Lah piye wong terase omah kontrakan mau pancen mepet lurung. Mula bareng entuk villa sing murah tur asri, aku sak kanca krasa seneng banget. Isen-isene villa iki uga beda adoh karo isen-isene kontrakanku. Ruangane resik lan dipepaki AC. Kamare ana 3, sing saben kamar ana jedinge dhewe-dhewe. Mula bejo sing ora tau turu ana kasur empuk, bareng ngerti yen kasure mendut-mendut kaya ngono banjur ginjalan sakarepe dhewe ning dhuwur peturon. Ing ruang tamune uga dipepaki nganggo pesawat TV serta DVD kanggo karaoke. Mburi kamar ana pawone kenek kanggo masak lan godhog wedang. Fasilitase villa iki kanggoku kagolong komplit. Yen villa sing prasaja ngene wae fasilitase pepak kaya ngene, banjur kaya ngopo villa sing mewah ngono kae. Aku pancen durung tau nginep ing villa, apa maneh sing luwih apik lan luwih gedhe tinimbang sing dak enggo nginep saiki. Mula ora gumun yen sewane villa iki 100.000 sewengi. Sewa sing paling murah dhewe tinimbang villa-villa liyane. Sawise mlebu villa, aku sak kanca banjur leye-leye ana kamar supaya mengko bengi
bisa melekan nganti esuk banjur bablas pesir menyang taman safari. Nanging jenenge ati wis kadung seneng, arepa awak kesel tetep wae angel dienggo ngaso. Malah koncoku sing jeneng Supri muter DVD kanggo karaokean. Mula kanca-kanca liyane banjur melu-melu karaokean lan ora bisa ngaso. Aku sing wis kadung ngletak ana kasur mung bisa ngrungokake suarane bocah-bocah sing pating brengok nyanyi. Mung aku lan Bagio sing aras-arasen metu saka kamar jalaran saranduning awak krasa lungkrah. Lah engko bengi penake mangan ning endi? Pitakone Bagio. Aku manut ae. Lah bocah-bocah kae piye? Tuku sego goreng apa sate ngono ya kenek? Apa bakar iwak? Apa tuku pitik ana pasar kono sabakarane pisan? Engko bengi dibakar ning sanding villa kono. Wangsulanku marang Bagio. Kabeh padha sarujuk karo usulku. Mula banjur agi-agi budal menyang pasar sak perlu tuku pitik sing wis kari ngolah. Ora lali uga tuku bumbune pisan. Senajan aku bocah lanang, nanging yen perkara masak ora kalah karo mahasiswi jurusan tata boga. Mergo yen ana kontrakan sing kulino masak kanggo mangane kanca-kanca ya aku. Semono uga bab bumbune bakar pitik kabeh mung pasrah marang aku. Bareng sing dibutuhake wis cumepak, bumbu-bumbu ya wis diracik. Pitik sing isih wutuh mau banjur dikumbah kanggo gawe ingkung. Jam 7 bocah-bocah wis nglumpuk ana sak ngisore wit nangka. Acara bakar-bakar pitik banjur diwiwiti. Karo ngenteni matenge pitik, kanca-kancaku padha dolanan gitar karo nyanyi-nyanyi. Mung aku dhewe sing ora melu nyanyi merga tugasku minangka juru masak. Suasanane sarwa gumbira, jalaran sing jenenge dolan gek terus nginep ana villa ya lagi sepisan iki bisa dialami karo kanca-kanca. Bareng anggonku bakar pitik wis meh mateng, ujug-ujug pundakku krasa dicablek saka mburi. Kagetku ora ketulungan, wong lagi bakar penak-penak kok dicablek. Mula aku banjur takon marang salah sijine kancaku. "Sapa sing nyablek aku ya? Apa kowe?" Pitakonku marang Bejo. "Kok ngarani aku ki piye? Wong aku lagi nyekel gitar ngene kok." Wangsulane Bejo karo cengengesan. Pikirku ya Bejo kuwi sing nyablek pundakku, wong lungguhe pas ana mburiku. Apa maneh bocah kuwi seneng usil. Ora suwe ana sing ngeplak sirahku. Langsung wae Bejo sing tak nesoni sebab usile dianggep wis kladuk. Ngeplak sirah katik seru pisan. Apa jenenge nek ora kladuk? Ning kaya sing wis Bejo ngengkel nek ora nyenggol aku. Nanging sing jenenge bocah seneng usil ngapusi karo ora ya ora ana bedane. Ora tak gagas, sing penting iwake ndang mateng, gek ndang dipangan bareng-bareng. Nalika aku ketungkul nepasi geni dumadaan saka samburne wit nangka katon ayang-ayang laku. Bentuke gedhe, tak tamat-tamatake ayang-ayang mau saya ngadoh, nanging aneh kok ora ana wonge. Apa kuwi ayang-ayange memedi? Dasare aku iki klebu pawongan sing ora percaya karo bangsane ngono-ngono kuwi. Mula mung tak batin wae, muga-muga ora ana apa-apa. Lah kok mak digagik ujug-ujug ana wewujudan kang malang kadak pas ning ngarepku. Pawakane gedhe dhuwur, kira-kira dhuwure sakwite nangka. Tak setitikake wiwit saka ngisor tekan dhuwur. Sakujur awake rupane ireng, ambane delamaan sikil kira-kira sak bantal bayi. Kuku tangan lan sikile dawa-dawa rupane ireng,
rambute gimbal, untune mawa siung, praupane gegirisi, lan anehe matane wujudan kuwi ana telu, ambane sak lepek-lepek. Mata sing nomor 3 manggon ana tengah-tengahe bathuk. Mata 3 mau mencorong abang. Demit, ana demit. Aku jerit karo drantal menyang jero villa. Kanca-kancaku sing maune nyanyi kaget banjur padha melu melayu nututi aku. Tekan jero villa, ambekanku ngos-ngosan, awakku krasa adem panas lan keringetku metu brol-brolan. Ana apa to? Kok kaya diuber setan? Pitakone Bejo. Ning ngarepku mau ana demit, rupane ireng, pawakane gedhe dhuwur lan matane ana 3. Wangsulanku karo ngos-ngosan. Jebule sing diweruhi demit mau mung aku tok. Kanca-kancaku liyane padha ora ngerti. Mula acara bakar-bakar pitik kuwi ora sida dibacutake. Kabeh banjur padha turu ana kamare dhewe-dhewe. Aku sing isi kamiweden dikancani kanca 3. Sesuke karo pamitan mulih, aku miterang marang sing jaga villa. Jarine ing wit nangka sing dak enggo bakar pitik mau bengi pancen ana sing mbau reksa, wujude gendruwo mata 3. Sok sapa pawongan sing nginep ana villa kono wajib uluk salam lan ora kena rame-rame pating brauk. Akhire sawise bayar sewan, aku sak kanca banjur pamitan. Cutel.